Nanti nanti gue khususnya mau jauh nih, pelanggan yang mau jauh nih. Channelnya sama yang mas? STD Syahroni. Iya. Supaya akses channel YouTube Syahroni. S titik Syahroni. S titik Syahroni. S titik Syahroni. S titik Syahroni. Iki lo beb diborong beb penerus jatine beb. Ojo lali subscribe channel YouTube S Syahroni guys. Wayahe subscribe sing akeh guys.
Thank you.